aku bojoku Mas. Pangadu dong namanya. Dina kurang rokok. Ini rokok tok. Tapi kan saiki aman, Jo. Mau dilapor ke bojoku. Jo, kuwi sing gawe, Jo. Rokok aku. Lah kan saiki aman. Jadi mau esok itu nak apa? Cek cek. Kini baik babon ning ojo nang ngono. Iki ana apa sih, Cok? Nggone apik banget, Cok, banjir iki. Mun ndak cepet narik aja. Nah, kita kayak lanang lan gone sempit. Truwok truwok terbombok sing ireng putih ya. Gak ngerti sih. Cok cok. Lumayan gede, Jo. Gede banget. Ambar rekam yo. Rekam. Rekam. Suka kita, Jo. Oh, gede banget iki, Mas. Wis ra iso dingu wis, Jo. Ra iso. Cah akuariume. Soalnya lagi banjir, Jo. Mantap. Hasil pertama Mas Bro. Si mau kaya apa ya? Coba kresek ini gini. Nah, nih. Tadi monjal Mas Bro babon. Ini gantinya ini. Hah, lumayan. Ukurannya. Dilanjut sip mantap.
Suara. Aduh. Jo. Yuk. Oke, Mas Bro. Ini tadi yang nyamber-nyamber nih, masuk eceng. Ini perlu benar babon, Mas Bro. Babon. Oh. Mantap ya. Mantap, Bos. Oke. Okay. Mungkin ya. Tapi kecilan, Cok.